Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Anissa saking kelas sedasa IPA setunggal nomor absen 7. Yuk kanca ning dhisik gembira, alerap-lerap banyune segara. Angliak numpak prau layar, ing dina Minggu ke pariwisata. Lon praune wis nengah, pyap-yup-ya banyu pinelah, ora jemu-jemu karo mesem guyu, ngilangake rasa lungkrah lesu. Ade jawil mas jebul wis sore, witi kelapa katon ngawe-ngawe. Yogane becik bali wae, dene esuk-esuk tumandang nyambut gawe. Yuk kanca ning dhisik gembira, alerap-lerap banyune segara. Angliak numpak prau layar, ing dina Minggu ke pariwisata. Alon praune wis nengah, pyap-yup-ya banyu pinelah, ora jemu-jemu karo mesem guyu, ngilangake rasa lungkrah lesu. Ade jawil mas jebul wis sore, witi kelapa katon ngawe-ngawe. Yogane becik bali bae, dene esuk-esuk tumandang nyambut gawe. Bagian lirik sing kalebu basa Rinenggo. Alerap-lerap banyune segara tembung saroja. Witing kelapa katon awe-awe tembung entar. Ora jemu-jemu karo mesem guyu tembung Purwakanthi. Jebul wis sore tembung bebasan. Dening esuk-esuk tembung bebasan.